November ana. Ana sesuk. Nek duwite ana ora? Ana. Ayo kuwi dikon nembang sapa mau? Endi kok duwite sapa? Sing kon nembang Elisa kon nembang. Duit apa ya Mas? Lah ning amplope. Oh sing tak kira ki duit sok Rebo Wage kuwi lho. Oh. Ya kuwi sing ning amplop urusane ro nembang saiki kok. Ora kok kok kelingan utekmu iki lho. Oh, iki multifungsi ya, iso di nganu ngono lho, dadi ora fokus siji dibuka ngono lho, Kang. Nya. Nah, ngono lho. Oh, karo angger perkara duit tatin melorot langsung. Wah, ya iki kok ning mburi langsung dipindak sikilku ngene ya aku dijiwit ndi jatahku. Ngono kuwi. Iki kok tetep entuk wong iki. Tetep entuk iki ne. Oh, ya ora apa-apa karang ya nganu kok. Lon-lon, arang aku melu was-was e. Napa, Pak? Lah ya nek meteng enom ki nek anjlok-anjlok rak mbebayani to. Ya aja Mbok ditulungi. Mbok ditulungi. Ngopo kowe kok njur? Nek gue kok elik. Lah ya wong tawa kok neng kene. Lah nek ra ning kene ya tenanan no. Lah iya. Wedi aku. Aku ya wedi aku saiki. Wedi ya Wan. Iya. Yo diaturake gubuk asmara. Ya. Oh, nggih. Iki saka ngendi ki Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul. Ya. Sinten cek? Kok bahasane kok wis kaya piyai kene. Ya asline dhek nek omong nang ngomahe kono ya ora ngono kuwi. Iya. Cara ngomahe kono. Cara desa kono. Nek mau ditulungi to, Pak. Ngono kuwi. Oh ya iso ya. Walah aku ki basa apa-apa iso kono. Lah ki mau ditulungi to, Pak, ora meneng wae iki. Lah ki ngopo, Dek? Ngono. Iya. Lucu. Ora lucu kuwi pancen dialeke kono. Iya. Ning bocah iki takon dialek cara kono ora tau gelem. Kowe iki nek nyinden dialek cara ngomahmu kono, engko iso viral. Iya. Iso dingerteni wong. Mun nek tak timbali ikan nembang. Nun, Mak, nembang. Lagi kula nembang napa, Pak? Sip tenan. Oh, kowe isin karo basamu dhewe. Mboten isin, ora. Lah kok ora ya sesuk. Ah, ngono kuwi. Piye lho kok penontonnya akeh. Iya. Kok jenengan malah iso. Iya lho ya iso aku. Sobo kono apa piye? Kok anggepe sobo aku ki pitik oh ya. Maksude mriko teng gunung dolan ngono lho. Dolan. Basane kok sobo. Iya kan basane dhewe-dhewe. Lho, nek nggonamu sobo. Sobo. Lho nek bocah kok sobo tekan kono-kono ki anak omong. Nek jenengan pitik. Nek aku nek cara kene nek sobo ki ya kewan, basa wedhus, sapi kuwi sobone ado-ado. Apa iki gek wis kene ora dadi senengane kok dosok tahu ora. Iya. Oh nggih. Katur dumateng Ki Bucangik sak rombongan. Oh, ora sak rombongan ning aku tok iki ketok. Kiriman menika saking Amerika kagem sedaya netizen kalian streamer setia. Ya. Nyuwun tembang kangen gugur gunung sik ya iki ketoke Amerika e. Heeh. Nek bangsa ana dolare barang ya sik. Nah, antel ora wis rasah tak duduke. Terus dibuntel meneh. Oh nggih. Wo matur nuwun dari YouTube no. Oh iya. Dari YouTube iki luar biasa iki, Mbok. Untuk hadiah apa iki? Mergane penontonnya luar biasa kok no. Paling akeh. Ya. Kadang kala sok sak rong channel iki tekan 20.000. Oh ngono ya. Iya. Dadi kaya Pak Wardi nimbali awake dhewe iki ora ana tunane. Oh, dingerteni wong sak donya. Oh, ada anggota DPRD 2 periode namanya Pak Haji Suwardi. Iki ngene nyapa piye iki? Aku dicopotke kok. Sik, santai aja kesusu. Kulirane gurung meneng wae. Oh nggih. Ya apa ya? Entuk hadiah saka YouTube nok iki nok. Iya, matur sembah. Iso ora? Ora iso e. Copotno to ik? Ya kek ngadeg. Waduh. Oh nggih, matur sembah nuwun. Anda baru saja melakukan sesuatu yang sangat jarang dicapai oleh kreator konten YouTube
100.000 orang telah subscribe ke channel Anda dan ini sangat luar biasa. Kami tahu bahwa jumlah penayangan di YouTube bisa terus meroket, tetapi kami harap Anda tidak melupakan hal yang sebenarnya Anda ada di balik pencapaian 6 digit tersebut. Setiap orang yang subscribe ke channel Anda merasa tersentuh dengan apa yang Anda lakukan. Mereka terinspirasi, mereka merasa tertantang, atau bahkan terhibur. Anda berhasil meraih pencapaian ini dengan kerja keras, ketekunan, dan mungkin rasa humor yang bagus. Pencapaian ini adalah milik Anda. Kami ingin mengapresiasi kerja keras yang telah Anda lakukan dengan memberikan penghargaan kreator silver ini yang juga merupakan tanda penghargaan dan kehormatan dari kami. Kami tahu bahwa Anda tidak melakukan semua ini demi memperoleh hadiah. Anda melakukannya karena merasa terdorong untuk berkreasi dan berbagi, dan karena Anda telah menemukan audiens yang peduli dengan kerja keras Anda. Kami tidak sabar ingin melihat apa yang akan Anda lakukan selanjutnya. Percayalah, untuk saat ini mencapai jumlah 1 juta subscribe mungkin terasa masih jauh, tetapi Anda pasti akan meraihnya tidak lama lagi, dan kami akan terus mendukung Anda. Hormat kami, Susan Wojcicki, CEO YouTube. Wah, matur sembah nuwun nika. Pencapaian YouTube Dalang Sena. Wah, luar biasa ya. Ya, iki ora iso didum lho, rada mlirik. Demok entuk, demok. Entuk ayo pencak iki silver. Oh, iki penghargaan. Nyo dikake Mas Adi memeneh kono, dikon nyinggahke. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Ya, kek anu nembang. Ya, wis rasah gagas sing werna-werna. Apa? Iki ya ora awake dhewe tok, ning hasil kerja keras kanca-kanca pesinden, kanca-kanca wiyaga kabeh. Ya. Luar biasa ya, Mak. Sesuk iso mencapai 100 juta subscribe, kuwi wis rasah do nabuh. Mengkari ngenteni duit saka YouTube. Bayaran gratis. Lah iki lho kerja kerasmu nang kene iki perlu di nganu. Malahane aku duwe ide. Yo saiki di streaming karena aku duwe ide nek yo wong aku ki anak dalang. Iya. Sak bapakku ora ana kuwi nuwun sewu kabeh do kebingungan arep golek gawean apa. Nek ngene iki sesuk wis ana jagan. Oh iya ya Mak, iya. Sesuk mbuh 50 tahun meneh subscribe sing padha nonton wayanganku ki paling mencapai berapa. Lah kuwi terus mengucur engko dienggo anu kesejahteraan kanca-kanca. Kanca-kanca ido sejahtera. Ya wis nek ngono. Terus ngono. Iya. Matur suwun. Iki disinggahke. Oh iki padha enak nya. Iki penting iki. Sesuk nek entuk 1 juta subscribe ki entuk emas. Iya. Mas Eno. Heeh. Iya. Mas Solikin. Ah iya. Solikin ki ya termasuk melu anu apa jenenge sak tembang gembira loka kowe. Iya. Elisa yo kabeh melu kabeh berjasa. Berpartisipasi. Kaya dong-dongo. Partisipasi ki apa? Tanggoku party. Oh berarti anu tanggamu sing semper kae party to jenenge. Iya, iya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan Iki mau channel Dalang Sena ning percaya PWKS Live dilongkas mesti ya entuk. Ya, mergo wis mencapai 100.000 lebih subscribe juga. Iya memang. Iya. Kok bahasa Indonesia ngono? Lali. tresno tulus nadyan nengku buk
nenone nanone nano. Monggo Mbak Ika, ya. Yen liwat aku kelingan kubuk kae Ngopo dengkeng-dengkeng. Jungket to. Ya. Nenone sedatan sajroning ati jatane luntur saya aku gomen dadi bareng
aku gawe wayang sing iso nyaingi Ika. Ya. Goyange Ika iki maut. Oh, piye. Wah, ra iso ning. Dek mak deg-degan ra iso kaya aku. Iya. Tang tung. Ngono. Ya ora iso beda kok. Ya kok iso apa wani apa ngono kuwi. Iya. Mesti ora wani. Tumplak apa? Ah iya. Jejere mak. Ya, Mbak. Oh sih, jejere engko dienggo gong wae. Ya. Elisa to. Elisa iki ora di entukke kemper-kemperan kok ndak entek-entekke kancane wong suarane buantre ra jamak-jamak. Iya, ngono. Tahu lho wayangan kene sing jejere genduren bubar kok iso. Krungu suarane Elisa ki. Heeh, sing mau nampa amplop saka penggemar nyuwun lagu. Sapa? Tatin. Ayo, Tin. Monggo di sepoti ora? Apa? Ayo manut aku kok apa? Monggo Mbak Tatin. Atur mandhap. Mbak Tatin sinden berbobot. Bobotipun langkung saking 8 dasa. Apa mau? Bobotipun piye? Langkung saking 8 dasa. Wis tau nimbangke aku? Ya urung ning ya mbok menawa kok ya. Mbok ora sok ngarang. Ayo 40 ki rak tampung karo 8 dasa. Ya, kemarin entuk nawala layang apa? Niki nyuwun lagu. Lagu apa? Ali-ali. Nah, ana dite ta? Enten. Ah iya, tak pek dhewe mesti. Lah mau disukake jenengan moh. Ah wong muni ditip niki nggih Mbak Tatin. Nika menungsane wonten aku ya. Saking Pak Dukuh nang Seri. Mang paringke dhewe. Menika nek sing nampa kula mesti melirik mripate. Lah ra tenan to. Soale dhek kebacut krungu swara Tatin ngono dadi tumrape Tatin dienggo dheke mula takon ngekeke langsung. Oh iya. Aku tahu kok nggawa dite kono sedina iki boyokku kumat. Mergane ngapa? Mbok ora ngapa-ngapa nek liyane iki tak gawa ya ora apa-apa lho. Iya paling pasang raja. Sajake kok ya. Dasare encok kok nyalahke aku. Ya ora, aku kok encok saka ngendi? Sehat walafiat kaya ngene kok encok ora. Nek kowe kuwi lemu kaya ngono kuwi ngati-ati. Gajih kuwi saya mendesak menutupi saluran darah jantung hati-hati. Mula kowe mau tak delokke anggere bar mangan mesti sesek to. Pati urip ki ora mergo lemu karo kuru. Ning mergo sapa? Mergone Gusti Allah. Aku ora menungso. Lah nggih. Aku sing tak omongke baterai. Baterai kok digajehi piye? Iso wae. Aku wis tau weruh urung baterai HP mlembung kae. Nggih. Ah kae mergo kokean gajih. Ae rak terus modar HP-ne. Kuwi padha karo menungso angger mlembung kek. Ya ora kudu mlembung kek iki. Ha iya. Senengane kok. Ya ben sehat, Tatin ya sehat, kabeh iki ditungake sehat. Lho aku ki ngene iki ya mung dienggo anu kok lahir tok nek batin ya tak dungake sehat. Iya, dene tak dungake sehat ora gelem ya wis mangsa borong. Piye? Piye apane? Le ndonga mbok sing apik. Ayo kowe iki ben sehat. Wis jajal aku tak ndelok lemu nglanggam ali-ali. Lah napa? Ayo wis tak deloke ali-ali iki ora sembarang wong iso nembang lho. Kuwi nggih, kula mau dadak ngapalke rapal. Ngapalke nampa dit sak penake ra. Sing jeneng tukang becak kae iki entuk dit yo genjot nganti gembrobyos e. Saiki yo manggari nguntir no. Apa? Becak motor? Nguntir piye? Nguntir gas lho. Mau nguntir apa? Ayo sak rak betor. Ayo jenengan ngandhake apa becak to? Becak karo betor iki beda. Betor. Betor becak bermotor. Nek becak iki ling garap saka tungkak, mula jenenge becak. Ling garap? Ling genjot nganggo tungkak. Nek betor iki nganggo motor, beda. Ora watoni somong kowe iki ora. Lah iki ngandhake pedhot. Dene iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ming. Lah
ngandake becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak. Sapa? Lek ngandake wau lho. Kon maksudnya kowe kon nungkak saiki piye? Wani ye. Aturah. Aku ya duwe tungkak lho. Nungkak kowe pira uwen. Iya. Yo. Jenang kula. Ya, angel lho arep mung jenang kula kuwi angel. Ya engko nek kleru ya di ngapura. Ngapa wong wis pentas kok kleru? Nek latihan kuwi kleru wangun. Ya ora pentas kok kleru. Wong iki kanggonan salah, lali, apes lan apa? Piye? Dijawabno. Apa? Salah, lali, apes lan Wong kowe ngarani kleru. Lah apa? Wong ora tau gatekke menungso kanggonan ina, lali, salah, apes lan. Ya meng kurang ina kok lho. Yo tetep ora entuk kok. Arep ina iki dibutuhke. Ina iki apa sih? Ina iki napa? Ora ngerti. Nek ini aku tahu. Mana? Mana? Ini. Samune ini. Nggih niki Mas saking Pak Dukuh nang Sri mbuh sapa jenenge Paijo mbuh sapa? Ya kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah, Wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non Pak Jamal. Kaya wong budhek omong-omongan rubuh budhek kae lho, no. ya kan meh padha Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budhek ngono lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan. Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa kuwi? Aku wong budhek musuh wong budhek ki ngono kuwi. Ayo. Jenangku. Wis. Jenang kula lali aja lali Ino neno ali ali mesti lucu lho nek aku ya sesuk arep suatu tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budhek loro arep tak gawa nang omah. Iya nek pas prei kae. Mangan urung kae. Nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh iki wis manak loro. Ah. Mesti lucu tenan. Dosa kowe nang ngono kuwi. Ya ora wong tak kono omong tak kei dhuwit kok. Oh. niki soleh kula aja dianggep Aja dianggep. apa sih? Ayo ora apa-apa. Sindeni nek sinden milenial ya. Soale nek tak jak omongi malah lima semaur gimana? Loh, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? Yo men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa piye? Kuwi kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya mesa kurang kuning. Sapele kula mboten melu. Ngopo e, Mak? Kenapa ya? Aku mending bayangke nek wong budhek wong budhek. Sing siji diseneni, kandhane ngaya. Sing siji mah.
Wis tak pangan kabeh. Mesti apik mesti. Nek ra entuk golek wiyaga loro dikampleng nganti budhek. Aja. Ya. Among ati tansah nggon deli Wis saka ngendi? Jos pokoke. kok budek tenan kapok. Tak antil modar. Wong aku ki mbayangke dhewe-dhewe kok lah witeno nyambut gawe nek ora mbayangke sing aneh-aneh ngono kuwi kesel ya awake wong wis pirang-pirang sasi. Iya. Yen dadi lara gelo sedirinten dalu Iki arep tak apalke ngono. Iya, diapalke. Tak apalke arep tak nggo ratu kembar. Oh iya. napa? Wong budhek loro kuwi mau. Wah, rungono kuwi dalang rungono sing nglakokke jejer ratu kembarno. Yai Prabu padha kanthi raja sak praptamu. Weh, ladalah sinten ingkang wantun kaliyan panjenengan? Wis, kuwi sing mumpet ora mung dalange, penonton mumet kabeh. Tenan. Kok nek budek tenan kapok. Ya ora kok ya. Tak tekani, Pak Sena pun dahar. Lah aku mau wis metu ngono. Nek ngono tenan piye? Emah. Oh. Ya sakarepku, cangkem elek. Lah kok elek lho? Lah kok muni metu? Lah sok metu ora? Metu kang omah maksude. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya. Metu kang omah ya iso. Mae metu apa? Ketakan kewala Nenone ngati-ati. Hah? Nganti-ati apa ngati-ati? Nganti-anti kok ngati-ati. Ya aku wis madang. Oh ayo. Kowe mau aku muni nganti-anti kowe muni piye? Aku wis madang. Ya engko bareng ya. Iki ya wis ora gaduh. Baleni ya. Heeh. Nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula. Iya. Kula nuwun sami-sami. Kula nuwun kok wis sami-sami. Ya mangga. Ngagem ali. Ayo iki nadane nek njukuk ora pas, hati-hati lho, Tin. Ngagem ali aliku pamriye. Aja lali marang aku. Nenone ya. Kok nenono tawa permen piye? Tawa permen. Nanonan. Kowe doyan ora? Apa? Kowe doyan permen ora? Doyan. Ayo engko aku sing tuku kowe sing ngemut ya. Delok permene sih. Agak sugus. Hah? Sugus. Ora doyan aku sugus.
Aku weruh dagelan iki pertama oleh guyu kemeklen lho. Dagelane sapa? Mbah Waluh Suwargi. Sak suwene ndagel ora ana wong guyu mung kuwi ger siji kuwi tok. Ngrangkul pasangane. Yuk tak tukoke permen, aku sing tuku kowe sing ngemut. Iya. Ya, mangga. Ngagema. Yuk. Ngagema ali-aliku pamrih Wis ming padha karo ndelok patung KB. Lah apa? Blas ora joget ming. Nek tuntungan kendange lek joget piye? Lho ya yo penak kok. Nah, ora sam jundil-jundil. Ngagem tak dendak karo mendak sithik. Mbok kene ndene joget. Mbayar piro aku nang joget? Rawani. Wegah. Ya ketoke wangun le joget. Ya wangun ayo bojoku penari. Kok bojone lah jenengan penari itu? Penari. Cakil lah. Penari utang. Saru lho cara dalange jijiki. Napa? Jijiki. Penari utang kok. Oh, iki. Lah ya kan? Ayo, krungumu apa? Penari utang ya? Oh, kayak mesti pikirane werna-werna. Lah apa aku? Wis. Aku apa, Jal? Kuwi nek ora dilondre ndase. Jenengan muni apa? Penarik utang. Lah ya ta? Hai, lho. Lah emangnya aku ngopo? Aku muni jijiki. Lah jijiki ora? Ya ora nek wong utangi nek debt collector kan narik utang. Lho, kono. Wah, pikirane jenengan ora muni kuwi to? Ora wae ora. Tak kira muni kuwi. Wah, aku sing jenes pikiranmu ora. Biasane wong aku ora nganggo kok muni kuwi. Nganggo apa? Utang. Ya, ayo karo joget ora. Ya engko nek wis wayahe joget tak joget. Oh iya, engko dindangdutke. Ya. Dindangdutke balungane. Lho, piyaga cerdas kok goleki balungan. Daging. Heeh. Ayo pembalung-pembalung ki pikirane cerdas-cerdas ming golek balungan. Iya, isin. Ya. Pilihanku mripat biru pamrih mareh sulusnya ingkang warni yen takkan isi hatiku besok
Jem-jemane dijogeti iki. Mripate ilang kabeh. Tak urus meneh iki. Wah, mesakake sing yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, kupinge budek. Lho, budek tenan toh? Budek ndasmu kuwi kok. Oh, yen nganti digawa. Wi, kowe krungu apa? Ora krungu ngono sa. Ora krungu, rasa wedi. Heh? Rasa wedi. Kowe krungu apa? Kowe ngapa wedi? Kuwi mripate ya. Mripate ilang kabeh ya. Kok gede karo antuk, gede karo antuk. Rasa wedi meng dipencerengi tatine. Engko tak lindungi. Sapa sing dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa-apa arep. Awang sapa-sapa tok liriki kok. Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Yen nganti dienggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesakake ora. Lah nembang kok micake wong. Kon muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Diulang kembali bisa. Wah, wis cilaka iki ora apa-apa. Pak Dukun Nangsri getun iki. Lah piye balekke kowe? Ayo balekno sak karepmu kok. Lah ndi wonge sing endi? Wis angel goleki. Ya. Yo. Yo nanti. Ya wis. Wis ora omongan aku ndak. Mah lara atiku. Ayo yo iki yo nanti. Diteruske ngono kok nesu. Diteruske lagune. Nah, nek ngono iki rak yo jelas. Ini ora kembar. Pilihanku mripat biru sarene treksu. Yo penak iki. Ya. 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 Terus. Akan isi hatiku esoke. Kok pas to suwe? Ayo pas kok yo. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek. Aming buntut gong tok, tendeng jeng gong ming ngono tok. Nek iki mau pas sih. Pas. Ayo pas ben. Tek pas gong. Kowe iki wis kokean ngomong. Pas yo protes, ora pas yo protes. Yes, sudah ya? Ya, nanti lagi. Enggak mau saya. Wah, gayane ngono basa enggak mau. Iya. Ya ngizin-izin ke aku nek neng Jakarta. Iya, bahasa Indonesia terus. Iya. Medun nang res area wis tekan Cikampek kok tuku wedang kok tumbas. Bakule celingak-celinguk, aku terus langsung ndelik ngono. Ndak darani rombong aku to isin aku. Ayo gayane iki sok basa Jawane. Iya. Wae peno-peno kok nok. Iya. Wis pokoke sapa wis to sing ora mirang-mirangke. Sinden ora mirang-mirangke kabeh. Iya. Ika kuwi apa? Heeh. Bareng pesawate wis medhun. Ya medhun. Arep menyat. Ika pinggange ra diuculi. Kuwi fakta kuwi ya yu ya.
Arep ngene iki kaya ditaleni. Sabuk. Oh iya, lali aku, Pak. Lali apa ya? Iya. Ayo dhewe-dhewe. Takono tenan wingi dek ning Bontang wingi ngono. Nganti suarane. Heeh. Sapa-sapa wis Prastiwi apa? Iya. Nginep nang hotel, metu saka hotel, dudung tekan apa yo. Aduh, panasnya ngentrang-ngentrang. Aduh, ciduknya tiba. Wis pokoke menawa-menawa. Iya. Heeh. Sing paling modern yo Elisa. Elisa yo mirang-mirangke. Oh. Ngerti aku ditutke panitia akeh banget panitia wayangan pupuk Kaltim ya. Mlebu arep tuku topi kok saka kaduan. Pak, ora cukup kuwi ndase gegeden. Aku yo muni ndasmu kuwi aku yo. Ayo ora iso basa krama. Wis mah ning ngarepe panitia dindas-ndaske aku. Ya wis ora apa-apa. Ayo Mbak Ayu sik. Ya, mengko gek Mbak Elisa. Ah, ya yo ganti kowe mudhun yo. Heeh. Nah iki ora kokean polah bocah. Iya. Wis modern. Iya. Sing desa bojone. Oh. Kenapa, guys? Wah, gayane uri guys, kenapa guys? Iya. Wayang ora nganggo guys-gaisan ngono ku, ndak gas-gasan tenan. Lah niku wayange nggih gawul lho. Endi? Iki apa? Nggih gawul. Ah iki sing tak contoh kowe. Lah. Kula Nggo kacamata iki lho, ayo sinden nganggo kacamata iki ora jelas. ning beda no, Pak. Karanggilan. Sanata asa kundur kedaton jeluk saking gambar kencono kinapit gambaran gading. Kadharaken sanggaring perombahan Jati manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil pacaraning keprabon. Kawit tinggal saking Mandra tindak nyosri Nararata. Lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busananing Sri Nararata wau. Iki Rai Band. Senes kacamatane. Raine ben elek Rai Band. Heeh. Senes kacamatane lho, Pak. Apane? Napane nggih? Beda, Pak. Apane? Wis tak dungke kene ndak. Payah. Iya. Tak nggonku ra semono. Sapa sing arep wisuh? Sapa sing arep? Wisuh dengkulmu ya ora. Ayo, bajidor kahot kowe iki rembukane jojor tatin marahi elek. Kan nular. Oh iya. Napa, Pak? Bajidor kahot. Bajidor kahot. Suwe ramune aku seneng e. Nanani nanani ngono ae. Seneng aku garapane apik. Ora atuh oleh ku nulis notasi. Ha iya. Dek kapan? Aku ora ngerti aku ki nek nulis notasi. Rono. Wong jenengan sare kok. Nek ngerti ku rak dadi. Ha iya. Monggo. Nggih bawa mboten? Bawane bajing loncat. Iya. Oh. Lho kok duncalke kacamata? Oh, kacamata larang ya. Kacamata ki nek larang nek duncalke pecah. Ya ora. Ya. Ngayal tuwa ngayal. Wis tak klaim wis langsung tak putuskan tahun 2020 aku ganti sinden kabeh no. Iya. Mergo wis kurang ajar kabeh pisan. Iya. Tuwa ngayal budhek ayo wis. Paket lengkap. Ora ana ututane. Mangga. Gunung Galunggung. Iki basa Sunda ya, Mak. Mbok supaya penonton ngerti terjemahno. Moh. Oh. Mbok diterjemahke no, Pak. Moh. Lah ing napa? Ora dipercaya, Pak. Lho, kula percaya kok, Pak.
Ha kowe sok tekan takon kok ngono ta, Pak? Lho lah wong kowe ora ngerti basa Sunda. Kowe sapa? Kumaha damang di dia? Tuk Siun. Lho, Tuk Siun ki ngantuk nang stasiun. Cekili. Oh. Cekili nggih. Tuk Siun Cekili. Gunung Sumedang ketunjang. Lha tak aku. Kowe iki rumasane dienggo sapa ya? Kowe iki diranting iki dienggo panjenengane ingsun grene. Sinden kok ngombe wedang woh ora. Marai reget awake. Nah sendoke. Kowe rumangsa dadi ketua terus apa-apa dijaluki. Ora iki jan nggo aku iki pesen kono. Oh ya yo. Talaga Sakawayana Telaga Sangkawayana. Ana telaga dan sekitarnya. Oh. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Ana telaga di sekitarnya, di situ ada gua. Oh iya. Terus ya terang kicik. Tunung ulah pundung turis sungkurulan sungkan tadi teyang Tarim ki ora mara-mara to. Ditoram tarim kok ora mara. tarima ragawayana ngancik ngancik di negara Mangga diaturke.
Ya Bacidor Kahut, cara Pasundan, cara Pasundan. Ayo Elisa. Ya. Kudune awake cilik. Makasih ya. Ya. Langsung tepuk tangan semuanya ya. Apa-apa kae. Makasih. Lo diapresiasi, wong keplok iki diapresiasi yo. Wong keplok kok pekok. Keplok. Wah, kupinge pancen, tak kira ya sing budhe iki mung Mbak Tatin beldalang ya bodhek ya. Keplok. Yo keplok. Keplok. Ah, Keplok ora. Keplok. Keplok. Iki malah saya mumet sirahe ngrasake mangane iki. Iya. Mumet rasa mangkat. Kuwi lah kurang ajar ta. Nek aku ora mangkat terus sing mayang sapa? Wah iya, ra ono ya. Lah ya ora. Lah aku piye? Modar. Iya. Ora iki ana pamundutan Pak, ora disak lho Pak. Napa? Jarene saka Pak, jare Pak Tres yo. Pak Tres pundong nggih. Mengke ndak jarene wis tekan kono ayo ning endi? Oh, napa? Wah, ki apa? Jarene kok ndak terdakwane Tusio ngono. Soale mau lewat Tusio iki gentone yo jireh nek karo duit iki. Pancen. Ana apa diwacake ngono ne? Ki apa semlempit kok ya. Oh iya. Kembang rawe. Oh, kembang sing nyekar Mbak Elisa Orkarus. Oh iya. Insyaallah benjang Rebo Wage kula sowan. Oh, nek kersa kula betakaken mides. Benjang Rebo Wage libur, Pak Tris. Oh iya. Merga niki pun pinten-pinten bulan mboten leren niku ajeng nggih ngaso. Oh iya. Libur ana Rebo Wage. Nah, November. November ana. Ana sesuk. Nek duwite ana ora? Ana. Ayo kuwi. Dikon nembang sapa mau? Endi kok duwite sapa? Sing kon nembang. Elisa kon nembang. Duit apa Mas? Lah ning amplope. Oh, sing tak kira ki duit sok Rebo Wage iku lho. Oh. Ya kuwi sing ning amplop urusane ro nembang saiki kok. Ora kok kelingan utekmu iki lho. Hah? Oh, iki multifungsi ya. Iso di nganu ngono lho. Dadi ora fokus siji dibuka ngono kok. Nya. Nah, ngono lho. Oh, karo angger perkara duit Tatin melorot. Wah ya iki kok ning mburi langsung dipidak sikilku ngene aku dijiwet ndi jatahku. Ngono kuwi. Iki kok tetep entuk wong iki. Tetep entuk iki ne. Oh ya ora apa-apa karang ya nganu kok ya. Gendone sindan ya kuwi. Pajeke akeh melompok makane ya lemune ra karo-karuan. Pajeke akeh melumpuk. Saiki mulai konangan saiki yo. Jadi kegelisahan sinden ki ora mergo saka aku no. Oh, ning saka Tatin. Heeh. Soale anggere dientuk dhuwit ngono widak sikile. Oh. Nek jejer kan dijiwit. Kuwi aku 50 lho, Iya. Njaluk selamat mau njaluk piye? Ya ngono kuwi wong iki. Oh, berarti kowe nek jejer ngono sok di. Oh, nek aku sing penting aman, Pak. Sing penting aman, ra apa-apa ya wis dipepeken, Pak. Engko nek kowe suwi-suwi lemu terus nang jeblok awakmu. Konangan kowe Tin, ya ora sang ngoso-ngoso banget to Tin. Iya. Ya, kembang rawe. Kembang rawe niki dibawani napa langsungan? Ya dibawani, suarane men ketok. Ya. Wula entuk tiwul ayu barang. Apa, Pak? Ana presiden entuk tiwul. Iya. Oh, tiwul iya, entuk tiwul siji-siji, terus entuk sego kucing. Kowe sego macan ye. Yo macan letak ndasmu iki kowe. Iya. Aku suwe-suwe dirubut wong akeh banget ya. Ya ora apa-apa ya. Ya esuk ngejak nganu weh. Sesuk sing kon nembang sik Tiwi, terus Orisa, Ika, ya sing ora tau do. Cah manis-manis. Iki ne saka Pak Leo. Pak Leo sapa? Iki ne sing iki angkringan, Tiwul dan kawan-kawan Pak Leo. Leo ngerti ra Leo i macan. Duduk singo. Oh. Singo, nanti Pak Singo ngenai sego kucing. Anakane singo. Anakane singo kayak sego kucing. Modine sego sing rada gedhe ngono dadi sego singo. Yo dibawani. Nggih. Memanismu hangus
upama ya. Ya tunggal dene iki. Saya suwe saya lali. Syukur kowe iki pokoke tak sepatani anggere sing seneng unek-unekke dalange kuwi mesti tembang-tembang do lali. Oh iya. Oh ngono ya, Pak. Aduh, sesuk tak tobat aku ya, Pak. Ngono. Aja nganti kaya ngono meneh ya. Aja. Bahaya. Tak utekku suwi-suwi ya momet engko nek ra apal-apal ya. Ha iya aku wis rono nyambut gawe kok. Oh iya, duwite mau jaluk neh apa piye? Moh. Benda aku lalen. Di 100 marai lali mbok luwung rasa. Kena tatin kemen tambah lalen. Oh, tetep ra apa-apa, kene ra apa-apa kene. Dek mending laline yo. Cah nekat kok. Upama munduta rokmi tertentu tak turuti Neno ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welas ing madyane jala nidi temah gonjing anggen jok ning pagulingan. ya mangga kembang rawe ya
wiwitane jejer saben dinane saya suwe saben jejer aku Benjang malih nggih. Matur nuwun. Aku mung selalu mengucap Gusti nyuwun pangapura. Iya, kok dadi aku nemu bocah kok kaya ngono ya. Ya ora apa-apa disabar-sabarke. Ya, yo diteruske ndik sithik dhisik lakone. Nah, iya. Koko Prabu jimat semban kula. Wong salwangsul mboten nate kula kendhat anggenipun tansah ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati ingkang sampun anuntun dhateng lampahing Pandhawa. Ngantos purnaning Baratayuda wekasan para Pandhawa ngukup dhateng kamenangan. Saengga ingkang rayipun Puntadewa tumunten lenggah dampar keprabaning Ngastina. Koko Prabu lelabuhan paduka ing kados mekaten tumraping para Pandhawa kula badhe ngaturaken menapa estining manah tasih sangga runggi saklebeting manahipun ing ngrayipun Puntadewa ewa semanten kula pitados bilih menapa ing katindakaken dening paduka Kanjeng Koko Prabu sakmangke namung netepi dhateng kewajiban minangka dados pujangganing para Pandhawa. Inggih Yai kasinggihan mekaten. Tumunten ingkang rayipun Puntadewa kasembadan lenggah dampar negari Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya. Koko Prabu wong salwangsul kula munjuk atur ngersa maduka bilih anggenipun para Pandhawa nglampahi Bratayuda menika mboten mligi nedya ngrebat negari Ngastina tuwin ingkang rayi kepengin lan kumacer lenggah dampar menika babar pisan mboten namung sejatosipun Pandhawa netepi dhateng kewajiban minangka dados utusaning adil Ambrasta angkara murka watak candala budinista ingkang sinandhangan dening para sata Kurawa. Koko Prabu gandeng sedaya sampun paripurna tumunten ingkang rayi lenggah dampar negari Ngastina. Nadyan nembe sawetawis kula mangreh kawula negari Ngastina. Dereng dangu anggen kula lenggah dampar keprabaning Ngastina. Dinten sakmangke badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Nyuwun sewu Yayi. Tumunten kababarna wonten pangandikan menapa badhe paduka maringaken dhateng Raka ing Ndrawati. Nalika dinten ingkang kepengker kula sampun sarembag kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa sanesipun. Inggih menika kadang kula ing Banjarjungut. Yayi Werkudara menapa dene kadang kula ing Banakeling pun Arjuna miwah Adipati ing Mandaraka Yayi Nekula Sedewa. Sampun sarembag bilih lenggan sakmangke ingkang rayipun Kalimataya badhe lengser keprabon Koko Prabu. Kula sampun kewawoken dhateng kadonyan. Kula sampun kewawoken dhateng derajat pangkat jer menit sanes menika estining para Pandhawa mapan wonten ing Janaloka. Mila nadyan sedaya para kawula sami sarujuk kula lenggah dampar negari Ngastina namung kewala nembe sawetawis tumunten kula badhe lengser keprabon estining manah
supados negari Ngastina menika wonten salah satunggiling nalendra ingkang sakmangke saged anyambet sejarahing negari Ngastina Koko Prabu. Siang Pantara ratri hamung cipta pukulun Om Kanono liwan kaesti mila katur kang cun domane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gweng Pratanta Prabu miang kagungan to singsim sat sampun prapti katonas pukulun Tenaropati Om Rama dewaning sun ya jagat mangestu karo wayaptara jagat nun sewu menapa ingkang Raka Indrawati boten silih pamireng dene Paduka Yayi Prabu tumunten sakmangke age-age badhe lengser ke Prabon tumunten maringaken negari menika dhateng turasing para Pandhawa Koko Prabu sayektosipun menapa ing sampun ngaturaken Paduka Kanjeng Koko Prabu menika estunipun sampun sarembak kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa Werkudara nggih apa Werkudara ya nayogyani apa dadi kersaning Yayi Prabu Darmakusuma wah nadyan wis akeh-akeh nggonku matur nah yen to niyate mbarep kakangku pancen wis kepengin lengser ke Prabon wis ora iso tindakke meneh anane aku mung sarwa manut Arjuna ya ngono Koko Prabu semanten ugi kula mboten marep-arep pisang dhateng pangendhanipun Kakang Mas Bratasena namung sejatosipun Koko Prabu ing Amarta sampun saestu kepengin lengser ke Prabon saking negari Ngastina Koko Prabu wilatala Koko Prabu piye Yayi Prabu Darmakusuma tumunten badhe lengser ke Prabon saking negari Ngastina terus miturut manggih Paduka Kanjeng Kakang Penemban Curiganata kados pundi lho nek miturut aku apik lumang rimen to kok sae menika tegesipun kados pundi ngene Yayi yen lengser ke Prabon saka karepe dhewe kuwi tumrap aku becik mergo kabeh mau iso dirasakake marang Yayi Prabu Darmakusuma jalaran saya suwe Yayi Prabu Kalimataya kuwi saya sepuh tumangkaring pikir saya kendho awake utawa ragane ya saya nglukro mula kabeh mau dijumbuhake karo kahanan yen pancen wis ora kuat mikir yen pancen wis ora kuat minangka dadi nalendra ana ing negara Ngastina kuwi kudune ngrumangsani kuwi luwih apik
lengser keprabon saka karepe dhewe kuwi malah diajeni dening para kawula tinimbangane dilengserke dening kawula ora ngono to kuwi inggih Koko Prabu lha iya mula apa meneh sing bakal dirembug yen pancen kersane Kyai Prabu Kalimataya kaya ngono tumrap aku luwih becik tumrap aku luwih prayoga mung saiki karinanda sarta milih sapa ingkang bakal minangka dadi Nalindra ing negara Ngastina miturut paduka Kanjeng Koko Prabu sinten? Lho, akeh kok calone. Werkudara ku ya apik. Janaka ya becik. Yen kula Sedewa pancen wis dadi ratu ning negara Mandaraka. Mula pilihane ming kari wong loro, Werkudara apa Janaka? Wah, aku ora sagu. Lho, ora sagu piye? Mongko putraning Nyai Prabu Kalimataya ya kuwi Pancawala wis ora ana. Yen wayahe ya kuwi Pancakesuma wis lenggah minangka dadi adipati ning negara Ngamarta. Tegese wis ora ana putra wayahe ingkang bakal gumanti keprabon. Yen ora ana putra wayahe sing ganti keprabon, ya adi-adine saguh apa ora? Baladewa kakangku piye? Yen aku sing dadi ratu ning Ngastina mesti rusak kahanane. Rusak perkara apa? Mergo aku duwe hukum dhewe. Hukum dhewe tegese piye? Aku ora manut hukuming praja negara Ngastina. Hukume Werkudara kuwi ora ana wong sing duweni. Mergo hukumku sapa utang nyawa sauri nyawa, utang getih sauri getih, utang bondo sauri bondo. Monggo aku ora duwe hukum kejaba mung memateni. Sapa sing luput tumrap negara mesti tak pateni. Sapa sing luput tumrap wong tuane mesti tak pateni. Yen aku dadi ratu, apa ana ratu suwe-suwe ora duwe kawula mergo entek tak pateni. Ya bener ngono kok. Lah ya bener nek Werkudara dadi ratu ora pantes, ora trep. Merga hukume Werkudara ki pancen kaya ngono. Werkudara kuwi dadi kembanging perang Bratayuda Jaya Binangun. Kurawa kabeh ludes keles saka tangane Werkudara. Inggih. Lah menawi Werkudara mboten purun ing dados Nalindra Ngastina kedahipun Janaka. Kosik. Nek Janaka ora cocok. Kok mboten cocok? Janaka aku ora cocok. Janaka aku ora mathuk. Ya bener, Janaka kuwi laranging jagat lan curing bawana. Sapa sing ora ngerti karo Janaka? Merga Janaka kuwi wong kondang kaluka. Mangreh praja mestine dheweke ya pinter. Ingkang pikantuk wahyu Makutarama ya Janaka. Mulangreh Hasta Brata ya Janaka. Kabeh wahyu apa wae ditampa dening Janaka. Mula Janaka nek lungguh dampar kuwi pancen wis trep lan pantes. Ning aku ora cocok. Mboten cocokipun wonten pundi watake? Watakipun ingkang pundi? Nek Janaka dadi ratu nang negara Ngastina, wah mesti saya mbungahi le duwe bojo. Wis. Wong dheweke ora dadi ratu mung dadi satriya nek ndi ting tlecek ora karo-karuan. Lah kok dadi arep dadi Nalindra iki mengko malah kawula negara Ngastina kuwi sing lanang kalahake karo sing wedok. Koko Prabu. Kula menika sampun kapok. Kula menika sampun sepuh. Kowe iki tuwa-tuwa kapuk. Dhuwur mabluk ngisor ngamuk, iya to? Sampun boten patoso anggenipun ngamuk. Nggih namung kala-kala. Kala-kala dengkulmu mlocot kowe. Ono satriya kok kala-kala. Mula aku ora cocok. Aku ora mathuk, aku ora gathuk. Iye, Koko Prabu, nuwun sewu, mergi dados Nalindra menika mboten gampil. Lah iya. Nalindra menika benten kaliyan para kawula. Lho lah iya bener. Nalindra menika tiyang ingkang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajinin negari menika wonten pundhaking Nalindra. Ya. Yen kawula menika beda, yen kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Mila menawi ngantos sakmangke menika wonten pamilih utawi wonten calon-calon Nalindra negari Ngastina kedah dipun petang sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Bener. Langkung-langkung tiyang dados Nalindra menika kedah wanuh dhateng wewarah kawruhing kraton. Wewarah kawruhing kraton. Iye, kasinggihan mekaten. Monggo miturutipun Kakang wong dadi ratu kudu sangu ya kuwi ngelmu Hasta Brata. Manut karo watekaning 8 wis diwedharake dening para pinter, diwedharake dening para nimpuna lan para kaki-kaki mbiyen. Inggih. Manut dhateng watakipun bumi, geni, banyu, angin, lintang, rembulan menika to? Heeh. Kowe kok apal? Iku lho menika Nalindra kok mboten apal dos pundi? Lah menapa kok Prabu ngertos wewarah kawruhing kraton? Lah nek kuwi aku ora dong. Coba
Yen Siadi ngerti dadi ratu kudu wanuh wewarah kawruh ing kraton kuwi piye? Mboten namung dados Nalindra, nanging dados pangarep menapa kemawon kedah wanuh dhateng wewarah kawruh ing kraton. Tegese piye? Setunggal menika wajibing ratu. Wajibing ratu menika aja kendhat anggone tansah Hanata, Haniti, Hamariksa lan Hamisesa. Nata, Niti, Mriksa, Misesa. Mring sagung kawula kasinggihan. Angka 2. Angka kalih pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Menika ingkang langkung wigati piyambak. Sama beda dana denda ki tegese piye? Sampun ngantos kok dupeh kulawarga, dumeh sedulur, dumeh sanak kadang duwe keluputan ning ora dipatrapi pidana. Ning wong liyan kebrayan duwe luput sithik dipidana abot. Menika mangke mboten badhe dipercaya dening para kawula. Oh ngono. Inggih, kedahipun adil, sak traju, sak bobot, mboten kenging ban cindhe-ban ciladan. Nadan menika kawula alit nanging labuh tumraping negari kedah dipun paringi ganjaran ingkang sakmurwat. Ning nadyan to kulit daging luput tumraping negara ya dipatrapi paukuman ingkang sakmurwate jumbuh karo pernataning negara. Ya bener kuwi. Angka 3. Pambeganing ratu menika sipatipun kedah saged hamong, hamot, hamengkulan hamangkat. Hamong, hamut, hamengkulan hamangkat. Angka 50 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawlaksana animpuna ing ngaguna amumpune ing kautaman. Animpuna ing ngaguna amumpune ing kautaman. Sabanjure kekasih ing ratu menika kedah tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhi watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda, wiguna. 7 gegayohaning ratu mersudi mrih hayu, hayom, hayem, hangayani. Junjunganing ratu murih jejeg adeking praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja lan karukunaning bebrayan agung. Pungkasanipun bandhaning ratu Nalindra utawi pengajenging para kawula menika kedah gadah kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Ya, kuwi bener kuwi. Inggih. Salajengipun ratu menika mboten saged anggunggung dhateng benering ratu piyambak. Ora kena gunggung marang benering ratu. Tegesipun beneri pribadi menika mboten kenging. Mergi bener menika wonten 3. Bener tumraping pribadi, bener tumraping bebrayan, bener tumrap ingkang maha kawasa. Ingkang kedahipun ginakaken inggih menika bener tumraping Hyang Maha Agung. Bener pribadi ki piye? Bener tumrap awakipun piyambak nanging mboten kantenan bener tumrapipun tiyang sanes. Bener ing bebrayan menika wagingsir. Tegese sak menika iya, sesuk isa ora, sak menika ora, sesuk isa iya. Menika mboten sagedipun cepengi, menika bener ing bebrayan. Ngono. Bebrayan sarta bener ingkang Hyang Maha Agung menika bener sejati, bener tumraping Hyang Maha Nasa. Oh, ngono Yayi. Inggih. Mila dados Nalindra menika mboten gampil. Kedah nggadahi kapinteran, kawaskitan, tuwin kesabaran. Kesabaranipun mangreh para kawula kathah, kepinteranipun kedah saged limpat ing samu barang lir. Ya, kasekten menika kedah kasektenipun ngungkuli dhateng sak pepadanipun awit menika ngreksa dhateng Nalindra utawi praja. Ya bener. Ngono Yayi. Inggih, kasinggan mekaten kok Prabu. Lah saiki aku tak takon. Gandeng Pandhawa kuwi nalika semana Prabrata yudha isih wuta 5 cacahe. Ning anak-anak Pandhawa matek kabeh. Anak-anak Pandhawa mati kabeh ora ana sing dikukup. Mula saiki aku tak takon karo Kresna. Kira-kira sapa sing pantes dadi ratu ganti kepraboning Yayi Prabu Kalimataya? Koko Prabu, Werkudara. Nggih. Koko Prabu. Nggih. Arjuna kula wonten dawuh. Yayaji kula wonten timbalan Koko Prabu. Kula nuwun sewu lho. Mboten ateges kula menika badhe muktekaken dhateng turas kula. Menika babar pisan mboten namung nalika semanten kula nampi sasmitaning dewa ingkang maring pangandikan mboten sanes kejawi Sang Hyang Pikula Narada. Hyang Pikulun Kanika putra paring dawuh menapa? Nalika semanten maring dawuh menawi sak mangke Pandhawa unggul wonten ing Bratayuda tumunten Puntadewa lenggah dampar wonten negari Ngastina. Lan sak mangke sampun titipurna Yayi Prabu Kalimataya badhe lengser keprabon ingkang nyambet sejarah negari Ngastina menika mboten saged ewah kejawi namung nuwun sewu
tedhak saking Wirata lan tedhak saking Amarta. Tedhak saking Wirata lan tedhak saking Amarta inggih boten sanes kejawi namung inggih menika Kanjeng Eyang Utari ingkang dinaup inggih menika pun anak kula sawarga Abimanyu. Mongko nalika semanten Abimanyu gugur madyaning pabaratan Kanjeng Eyang Utari nedheng Gerbini. Inggih Kaka Prabu. Lek ing jabang bayi mboten wonten sanes kejawi namung wayah paduka pun parikesit inggih pun paripurna. Inggih namung parikesit menika ingkang badhe cinadhang dados Nalendra wonten negari Ngastina. Yayi, menika menawi atur kula dipun tampi sumangga nanging ewadene mboten kula namung lantaraken sabdaning para jawata ingkang sampun kula tampi Yayi Darmaji. Ratune Ratu Tama Adipati Leno Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi talyasing kala bendu malah bangkit mangkinan Ndatra rupita kang reribeti dadi ngono ngendikaning para dewa Kresna. Inggih Kaka Prabu, menika kula namung lantaraken mboten ateges kula damel-damel kepengin muktekaken dhateng turas kula babar pisan mboten. Ngono. Ning kok sik aja nganti kesusu luwih dhisik supaya mengko ora dadi pasulayan ing antaraning turasing para Pandhawa. Merga Werkudara ku ya duwe turun. Yayi Darmakusuma Kalimataya ku ya duwe turun. Nadyan saiki wis dadi ratu ana negara Ngamarta. Nanging apa ora ana krenteking penggaling Yayi Kalimataya kepengin jumenengake si Pancakasuma marang negara Ngastina. Kaka Prabu, gesang kula mboten ngiyup dhateng kamukten. Tuwin gesangipun turas kula mboten kabanda dhateng derajat pangkat. Tumrap kula sinten kemawon ingkang dados Nalendra waton menika tasih turasing Pandhawa kula namung jumurung dhederek. Mekaten Yayi, inggih Kakang Penemban Werkudara. Nggih. Kowe ya duwe anak, kowe ya duwe putu, nadyan anakmu wis ora ana kabeh, putumu isih urip. Mongko ya nom-nom kabeh, gamben-gamben kabeh. Tur ya pinter-pinter. Yayi Kresna paring dawuh yen to ingkang dudu dadi ratu ing negara Ngastina ya kuwi si Parikesit utawa si Paripurna, putune Janaka. Nek putune Janaka dadi ratu ing negara Ngastina kowe piye? Wah. Aku anak-anak kuwi duwe tembung sing tekan saiki tak cekeli. Duwe tembung sing tekan saiki tak cekeli piye? Ora anak, ora putu, tumrap Werkudara kepengin mukti kudu bebodro dhewe, aja jagake tinggalane wong gerang. Upama Danurwenda, Sasi Kirana, Jayasena putuku kepengin mukti mestine tak dawuhi supaya mbedah negara Bandaratu Boyong Putri, tumrap aku kuwi luwih kuncara. Dadi ento Parikesit lenggah dampar negara Ngastina, kowe ora meri, ora bakal duwe niat sing ora prayoga. Apa kira-kira kowe tau nideni aku duwe niat sing elek? Apa kira-kira kowe tau nideni lelakon kindi sing aku tau duwe niat ora prayoga arep-arep kakangku? Yo, aku percaya. Ya wis yen kowe percaya, aku ngaturake panuwun. Syukur Dimas yen to kaya mengkono, tegese ora bakal ana ganjelan. Ning isih ana siji. Apa? Turasing Kurawa ingkang tansah kepengin gawe genining memungsuhan kalawan turasing para Pandhawa. Kaka Prabu, menawi perkawis menika mangke saged dipun dandosi ngelangung prayogi sakmenika dipun rembak malih. Bab apa meneh? Gandheng Parikesit menika tasih muda. Tanganipun nembe 11 taun yuswanipun. Ya. Monggo dereng saged menawi dipun jagaaken mangreh Nalendra kanthi sae tuwin mranata kawula kanthi becik. Yayaji, lajeng sinten sesepuh ingkang sakmangke badhe mangku dhateng pun Parikesit? Kaka Prabu, kula namung angentosi sabda pangandika paduka kemawon sinten ingkang pantes
Amangku dateng pun parikesit. Kresna kakangku paringa dawuh sapa sing kudu jampangi lakune parikesit. Sarta mangku putuku parikesit lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Yen miturut aku lho Werkudara, ya. Sing pantes lan trep mangku parikesit dadi ratu ning Ngastina kuwi ora ana kejaba mbah-mbahne. Janaka dudu. Aku dudu. Kakang Prabu Kalimataya kuwi ya dudu aku, ngono to kuwi. Aku liyane ora iki mesti aku. Syukur menawi kraos Gusti, aku wis dadi pendhita lho Kresna, umurku wis tuwa. Aku tak leren, aku tak nyawang putu-putuku wae. Koko Prabu. Menawi Paduka paring dawuh mekaten panjenengan nyelaki dhateng kewajiban Paduka minangka dados pamomonging Nalindra Ngastina. Monggo samangke dereng wonten ijolipun Paduka anggenipun netepi kewajiban negaring Ngastina, tetep Paduka ngwedah mangreh utawi mangku dhateng pun parikesit. Waduh. Ngono, inggih. Lah terus nek wis parikesit dadi ratu, terus aku mangku karo parikesit li dadi ratu, Kresna, Yai Prabu Kalimataya Werkudara Janaka arep do nendi? Namung badhe napakaken gesang pados pejah ingkang sampurna. Lah rak tenan to. Lah kok aku isih urip piye? Nek Yai Prabu Kalimataya, Yai Prabu Kresna Werkudara Janaka bakal manjing suruping pati terus aku isih urip, kancaku sapa? Inggih parikesit menika. Lho, lah kok kancaku cilik-cilik? Ning rak menika putra wayah panjenengan. Waduh, dadi aku ora iso bareng karo sira, Yayi. Mboten saged Koko Prabu. Kodratipun piyambak-piyambak. Yo, aku sagu. Ning aku duwe syarat. Syaratipun menapa? Aku duwe syarat, aku gelem mangku parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Ning aku njaluk aja ana turasing Kurawa sing gawe geger negara Ngastina. Yen bisa turasing Kurawa lan Pandhawa nyawiji ning negara Ngastina. Nek kuwi ora iso, aku gah dadi pamangku ning si parikesit lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Kresna. Kresna sinayang manggulung mintonaken tiwikramanira. Kang mitraning asta kaning asta. Oh, Tara, apa? Kowe wis krungu dhewe to ngendikaning Kakang Prembancur Iganata? Ya. Kelompokna putu-putumu kabeh. Kinen laku baris. Yen mrangguli turas Kurawa apa isih ana turasing mungsuh? Ya. Jaken manunggal ning negara Ngastina. Ewadene berguguk ngutawaken ora gelem mangsa borong. Hukume tak pasrahke kowe. Barep kakangku aku njaluk pamit. Dimas Werkudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kresna kakangku sekejak lenggah. Apa kang dadi dawuhmu bakal tak tindakake? Iya, Dimas sing ati-ati. Prabu tumunten kula nyadhong dawuh timbalan Paduka ing salajengipun Arjuna wonten maring adhawu pun ngakang dawuh kelawan Siadi inggih putumu parikesit pethuken ana ing pertapan Saptawarga inggih ngestakaken dawuh babar pisan Kanjeng Hyang Matsapati ngaturana tindak ana ing negara Ngastina
ngestaken dawuh. Kejaba saka kuwi, ibune Parikesit Kanjeng Yang Utari aja nganti keri. Nuwun ngestaken dawuh. Janaka wonten timbalan. Dhisik ana metu njaba. Mengko munggah ana ing pertapan Saptawarga bareng lawan pun Kakang sampurnaning pasiwakan. Nuwun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Dimas Arjuna sing ati-ati, Yayi. Boyongen calon Alendra Ngastina marang Praja Ngastina. Lho niki nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu. Koko Prabu niatipun punta sakadang menawi negaring Istina sampun wonten Alendra ing lenggah dampar tumuli Pandhawa badhe anyepi manjing telenging wana sinambi ngentosi ngantos telas tulising punta sakadang menawi ngaten ingkang raga kuwi mboten badhe kantun tansah sesandingan kelawan para Pandhawa kadang-kadang kula Yayi. Kula sumanggaaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Wah, la iki aku sing marai meri ning kene. Lah kok dadi aku ora iso bareng karo para Pandhawa ngene bakal nggayuh marang sampurnaning pati bareng karo Yai Kresna. Ngene bakal nggayuh sampurnaning pati. Aku isih urip suwe, kudu mangku karo si Parikesit. Koko Prabu, mbok emut eling piye? Nuwun sewu to. Panjenengan natin dipun pejang dening para brahmana nampi sabdanipun para pinter. Bilih margining pejah tiyang setunggal-setunggalipun menika mboten saged sami. Gusti, kowe iso kandha kaya mengkono lah kok kowe duwe niat kepengin bareng karo para Pandhawa. Kula nuwun sewu, kula menika ugi dereng saged nakyenaken menapa saged sareng menapa mboten. Namung niat kula kados mekaten, ewa dene niat kula menika kula pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti Kang Maha Suci. Upami saged sareng syukur mangayu bagya dene ya mboten, lah inggih sampun. Kula mboten badhe meksa dhateng kodrating Wang Mahanasa. Ngono Kresna inggih. Mila sampun ngantos getun-gedu wong-wong panjenengan mangku ingkang wayah Parikesit menika wayah panjenengan piyambak. Lho lah iya lah ora ana kancane wong tuwa ki nek omong-omongan ki mesti selip. Kok selip kados pundi? Lah iya. Sing diomongke putu-putuku mesti beda karo niatku. Sing jeneng wong tuwa karo bocah kuwi mesti beda. Lah inggih, nanging rak inggih kedadipun samekaken utawi dipun padha anggenipun paring pangandikan. Anut grubyuk kemawon tur Panakawan ugi tasih. Semar Garing Petruk Bagong menika ugi tasih gesang. Semar isih tasih Koko Prabu mboten sareng kaliyan para Pandhawa. Garing Petruk Bagong tasih. Ah ya wis ora apa-apa. Wis tak urip rada sawetara meneh, ora apa-apa. Wah, nggih isih ana Panakawan ki isih ana sing nembang rujak jeruk. Karo tetembangan kok senenge ora jamak-jamal. Lah ya diko ngiseni urip ning alam donya iki nek ora dienggo seneng apa? Urip kali sedhela kok dienggo ngoyo-oyo. Sing baku ora natoni marang liyan, ora ngrasani marang liyan, ora gawe cintrakaning liyan, lan ora gawe dosa, wis kuwi apik. Inggih.
Seneng atine. Inggih, supaya matine sesuk aku ya kepenak. Ha inggih. Koko Prabu, kula dherekaken manjing salebeting kedaton Kembul Bujana Andrawina. Kaliyan ingkang rayipun Kalimataya sinambi tata-tata anggen kula badhe ler keprabon. Tur inggih ngrantu dhateng sawanipun wayajeng ngandika pun parikesit kawula ngestaken dawuh. Yayi monggo kula dherekaken. Kadangipun Kakang Yayi Adipati Nekula Sedewa. Ih wonten dawuh Prabu. Budhana kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedaton. Kula ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Adipati kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati